Pandan Laut Lan Cemoro mujudaken setunggaling tanaman ingkang gampil dipun peraguli wontening lalat dan pesisir kalebet pesisir kesirat ing Girikerto panggang Gunung Kidul. Wontenipun kekalih tanaman wau kejawi kangge damel endaing swasana ugi damel eduming hawa pesisir. Pesisir kesirat ingkang wonten ing Kalurahan Girikerto panggang Gunung Kidul sampun kawentar nggadahi sesawangan alam ingkang indah. Endaing sesawangan pesisir wau dipun jangkepi wontenipun tanaman ingkang pancen kathah tuwuh ing laladan pesisir kadosta pandan laut lan cemoro. Taneman pandan laut saged tuwuh kanthi subur ing papan menika. Wontenipun taneman cemoro lan pandan laut damel eduming hawa ing pesisir. Kejawi menika, taneman cemoro udang ugi dados taneman ingkang damel endaing sesawangan. Kawuningono pilih taneman cemoro udang ingkang dipun budidaya ing papan menika ketingal tuwuh kanthi subur. Ing satengahing wit cemoro menika padatanipun dados papan ingkang kathah dipun remeni kangge nindakaken krida kemah. Dumateng wisatawan ingkang remen ngendangi pesisir, mbok pilih pesisir kesirat ing Gunung Kidul menika saged dipun dadosaken pilihan. Ingkang baken, wisatawan dipun ajab tumut jagi karsi aning papan wisata pesisir kanthi mucal uwuh ing papan ingkang sampun dipun sutiaken ing pangajab sesawangan alam pesisir tansaya endah lan kajagi lestantunipun. Bekatan palapuranipun Setia Budi.